kelambi siji kulu-kulu dasar arang dekumbah kudu demung terima ngliti zaman biyen kan cara ramakno kudu ngliti iki jare digawe ana sing ngarani maheren nyelak itu menan ditingan nganggo menyane putih kelembake sliti kok rengol banget kaya ngene ini sing ngono ora tau yang menarik sih dari sini ora tau zaman dulu kan sinden yang kelinting menan zaman ini yang menang gara-gara sinden itu pada kayak udah tengisor dulu uripe wong kaya cakra manggilingan kan apa kaya nang tolek-tolek kan Dike oleh ande tubuh cigile ya cobi ini dari lenggernya kan lengger sikus kalau lengger ayu lembang lengger kenti jangan kenti lengger kayaknya bergerak kaki safari mono pada hobi pak cuci kaki safari loro mas kardi telu beto papa nardi hobi pak maksudnya wis